Iyalah. Ki dinggo iki. Ki jeleng-eleng ki mau kandaku ki mau ya, eh. Iki sinuwun. Kula saged nggagapi napa ingkang dados pangendika paduka. Akhiripun nerweteh kados wau, mboten sanes paduka menika nembe ndawahaken katresnan. Mboten. Kosit to. Ratumu kok mbok treweteh-treweteh ki. Awit karep. Sewun, sewun. Eh, tak gajul raimu kok malah. Ah mboten sinuwun, mboten. Ari ratu kok ditreweteh-treweteh kaya betet wae. Ari ngendika tet-tet-tet-tet ngaten niku. Paduka menika nak nembe ndawahaken katresnan. Leres menika. Anggonku paring pangandikan. Pangandikan tumrap mulan kowe kabeh sing ana paseban kene kuwi supaya kowe kuwi ya ngerti. Ngerti apa ora? Jejeng wanita kuwi aja sembranake. Ngerti? Iki sinuwun. Banjur ngene teh. Nek bengi aku ki ngimpi. Aku kuwi ngimpi yen ana kencana kang mijil saka gunung. Kencana kuwi bareng tak cedhaki. Lah kok wujute wong wanita, wong wadon sing kasulestiane tanpa tanding sak jagat iki. Mijile saka yen ora kliru bluluk tetiga ing wewengkon Karang Kedempel. Banjur dheweke mesem guyu nyedhaki aku teh. Bisi'i. Nami kula Nolowati. Nolowati teh. Piye miturut panemumu? Iya sinuwun. Menapa menika sampun dipun penggalih dateng paduka sinuwun. Wis, kabeh wis tak pikir. Wis tak pikirkan di jero. Mula saiki aja kesuwen. Patelan kabeh para nayaka praja. Sawe kono para wadya bala. Ngupati ananing kencana sing mijil saka gunung. Lenglenging driya mangun yen perlu kabeh capake kan Tuhan trimang pangan lan sak pitutur kanen yen tan tulus mengku Sang Dyah Putra Ama Sang Nata Muda Sang Rerepa Pranayaka Sigra Cancut Taliwanda Tetalinya Wici Sama Koprowatyo Gatruk Gentur Bantolo Babudal Amapak Pati Watak Satrio Yoli Nuwe Yung tambah yung ngisi Wah, padat ngegatik nuka beo pun gak jauh ngisun Budal dino iki Nurul lagi setakin jauh Eh Purwa Madya Busana Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira
anggonmu dadi senopati mandhegani para wadya kulupati anane kencana kang micil saka gunung. Mula aja nganti nguciwani penggaling sunut eh. Aja dawuh paduka sinuwun. Kuning Kurawa ing ngune patine sang Abimanyu oh kena ing sidra tandya sang Satyaki saroso amentang langkap dirsasana karta marmolan kabeh para kurawa nggih Maman wis kesel apa dereng. Sampun kesel Maman. Ngene lho. Awake dhewe iki diutus ana ing Karang Kadempel ing saperlu putuku ya Lesmana kan arep dadi manten. Awake dhewe ya kudu seneng.
ngatasi Lesmana kok enek sing gelem wi lho. Kudu seneng. Wah. Mula wis ora sah kesuwen, ayo nutuke laku ning Karang Kadempel. Ayo dur kabeh kulawa wae. Sing hati-hati yo. Saking keng tarang gono sang Lesmiwi diko maman. Tak takal dari sisi semendengar sawetara ya. Meninggi maman waroto tanpa salon waroto tanpa selot. Oh. Iki ana barisan ing kabeh para prajurit ngandhek laguku sapa kowe? Warangkarata parang kencana Gurdawati yang dadiaran balik Gurdawati saklar papan nyegek kang tadi laku, sopo kang tadi itu dia, aku. Semurupa ya Gerdapati, aku ki patih sengkuni saka Praja Ngastina. Sengkuni? Dong weh. Sengkuni? Iya. Malang guyu dir. Malang guyu mah. Nyepalan ke dir. Jeneng wis kundang ing parang kencana. Kene ya ngerti. Sengkuni kuwi tukang ngobak-obak banyu bening. Lah. Kowe. Kowe dadi tukang ucuk-ucuk. Bosek. Banjur duwe parigawe apa? Kowe nganti prajurit segelar serapan ngene iki. Arep tumuju ing Karang Kadempel ngupati Dewi Nolopati. Ngupati. Bakal tak ayunake minangka dadi garwa Prameswari Ratu Gusti. Lelelelelele. Kleru kowe. Kok iso kleru? Yen Tanalawati kuwi wis dadi garwane putuku ya Lesmana. Mula urung nanggon mungku padi Nolawati kuwi. Bali aneng projomu, matur aneng arsaning ratumu, ora bisa. Artinya sengguri, purbawasiswa wis kapasrake marah aku. Itu ora itu Nolopati tak jalu. Loh. Wih, latar. Kowe arep ngudo pari peksa. Sama sini. Gini, sepisan meneh, yen kena tak kandhani. Sumingkir ana pangarepku iki aku bakal nutukake laku. Matura ning ratumu yen Narapati kuwi wis dadi calon garwane putuku ya Lesmana. Mbok Raidep, saiki ditempok oi-oi. Sirae sapa sing bakal gumlundhung ing papan? Ala, dur tandangi dur. Anut laguning kura ing undi padine sang Abimanyu kena ing pitra thank you.
Mang kahang gro sesumbar lindu bumi kunjing kemaluduk kuntor katokot. Ayo, ditutup lagi, kelar ditempuh lagi sopo sing pecah sirai. Ayo gini maju, sak gendimu tak kendang. Dedep didem prabawaning ratri sasadora mandher kawuryan ong tan kuciwa memanise menggep srinateng dalu sinewoko sang yo prodase aglaring cakrawala winulat ngelangut oh lalu diwasani harus ngantik goro-goro apa to isine kang goro-goring bawana sintu nyayah bangun kasabut lebu aw saking rusaking tetuan lan alas panase kaoran mendung kaya mletek-mletek nolaraban bumi bengkah lindu molah ombak anglunjak anggulung bumi tsunami anyapu jagat udan tangis banjir prihatin penandang sanggon-gon karono kaprabawan sungkawan kelurah petruk dene ora reso mantu ora asuwe bapak neto wewus teko
rujak jeruk petruk motone mleru apa ngantuk mergo suwe ra kepethuk rujak manggis mbok yo aja pringas-pringis meneng wae apa pengine mung nangis rujak degan apa saiki edan meneng wae ana daya ra kei mangan kowe daya to lah yo ngerti kok genane kowe nang omah kene wong teko ya mesti daya lho nek jenenge daya kuwi mlebu mesti kudune kula nuwun kowe mau kula nuwun apa ora mlebu omahku lah wong delokke wong e wek meneng wae kaya lah ning wong ki ya kudu nduwe subasita to kowe wong Jawa lho ya ora nduwe subasita mlebu omahe wong ya kudune ya kula nuwun ora kok sak-sakmu dhewe ae mlebu wong kok sak-sake lah nuwun bola pet truk lah nuwun bola wong ini nek mau jare kon mlebu omah kon kula nuwun bae kula nuwun malah ora eneng ki jane ki karepe kepiye nek niat ngora diayoh ki ya omah nanti mau menungsane lha nuwun tru nah lak ya ngono dadi subasitane ki ana subasita kan subasita kowe malah ora ana wong Jawa ki duwe budaya sing adiluhung mlebu wong brudas-brudus kita tandhani maling ya apa jane anjur aku ki maling ki njur ka adine kakangne maling ki apa wong modelmu ketok kok ketok kepiye sakke aku ki nang kene ki ming kepengin nanjih ki aku ini dulu ke apakmu ini saja ini orang reno penggali wong karik ngenteni kenting yang dino arti gawe aku kowe kuwi lho canom lho atase wingi bodho lho ora sowan aku malah iki bar bodho malah rene iki ngopo lha aku taun wingi aku wis anyel karo kowe lha kok anyel alah aku kroyo-royo moro saka omah tak gawake beras 5 kilo gula 3 kilo teh 2 bos roti 3 black tak gawa gruyeng-gruyeng ikan kira belanjane ha belanjane tak pira ndek ben akhire kira 450 lha terus aku kok nyangoni anakku mung 50.000 ku lak yo kebangetan lho dadi kok ngolone nggone aku kok gelo masalah kuwi lho jenenge wong bodho ku ora masalah materi sing dienggo ukuran sing penting ki silaturahmine anu ora yo hitung-hitung yo kok rumahsane kok wong ngono bocah cilik pirang-pirang kok mung dikake 10 hewan aku 5 tak go kabeh mung genepe mung 50.000. Lah aku ya mudeng kok karepmu. Blonjo tek 450 karepe anak 5 dijak kabeh opo aku nyangane 200 entuk sak yuta kowe bati 450 ngono to? Lah ya karepe ra ya ngono lho ya kowe kuwi. Ngene lho, Gong. Piye? Iki sih wulan sawal. Aku karo kowe ngaturke wilujeng riyadi dumateng para penonton setia wayang orang RRI dan juga para pendengar setia RRI. Lah ya aku ya matur nuwun banget iki saiki pendengar Pro Papat Eri Surakarta raming dadi pendengar yo dadi penonton luar biasa. Mula sejene kita saling maaf-maafkan jenenge halal bihalal. Halal bihalal. Halal bihalal ki halal bihalal. Lima suku kata. Kuwi singkatan. Apa? Ha. Ha. Hanya dilakukan setahun sekali di bulan Sawal. Ya yo. Lal, lalui hari-harimu dengan saling memaafkan. Bila tidak bisa bertemu, bisa lewat media sosial, WhatsApp, Facebook, dan lain sebagainya. Ha, harus ikhlas kita memaafkan dan meminta maaf. Bihalal sih ngeri jiwe. Ngeri jiwe, lal. Lalu kita kembali ke suci, lahir dan batin, kita kembali ke hari-hari yang lebih baik lagi. Kuwi halal bihalal. Ayo, mulane kuwi. Aneh gak lek penjuru merengut bayangan lu aku ya jadi sedih. Aku ki anyel jane atiku ki anyel. Karo dulurmu lanang sing tuwek dhewe kuwi. Lah apa jane gek dituwek-dituwek ke? Garing kuwi aku ki anyel. Aku ki anyel tenan atiku. Loh kowe ki ketemu enom lho. Wong tuwa ki ngilmune luwih akeh. Ganjarane ya luwih akeh, pengalamane luwih akeh. Mesine rak ya wong tuwa ki mesti luwih apik timbang kowe. Sing mbok kok patokan wong tuwa ki luwih apik. Lah ya mesti. Kowe tau nonton wayang ora? Ayo kulino dadi wayang ya tau. Sengkuni ka tuwa apa nom? Tuwa.
Janoko kae nom tuwa. Lah luwih nom timbang sengkune. Lah kuwi kelakuan apik endi? Ya apik Janoko. Lah iya, wong tuwa iku ora jaminan apik kelakuane. Wong tuwa kelakuane elek iki ya akeh. Lah nek kowe kae mangan umpah maneh. Heeh. Kowe mangan jeruk, nek tuwa kae ya mesti legi. Dadi apik tuwa ya? Apik tuwa nek nom iki mesti rak ya kecut. Umpama gedang. Lah umpama gedang. Heeh. Lah nek kemane mangan lewis tuwa rak ya legi mateng. Heeh. Lah nek kowe sing nom rak ya sepet. Udah siapa sing tua ya? Ayo apa sing tua? Kowe tau mangan jangan bung. Ayo kulino. Jangan bung ke apa enam buat tua? Gedang kui. Uh-huh. Tua kui luwe apa? Mergo di pangan luwe legi. Nek enam kui sepet. Lah nek jeruk kui nek tua kui legi. Nek enam kecut. Lah yo. Kowe tau mangan jangan bung. Kowe tau. Bung ki apa enam buat tua? Apa iki gedang kaya nek wis tua? Kui mesti nek di pangan yole legi. Mergo nek isi enam kui sepet. Pat ngono lah nek jeruk kuwi nek legi kuwi nek wis tuwa ki ya mesti legi kuwi nek buah kowe tau mangan jangan bung ya tau jangan bung kaen apike enom apa tuwa ndang gedang lak juwotos kiri lho kowe ya aleh-aleh kaya gene wong saiki nek apik sing tok coba mangan jangan bung ring tuweke panganan nek ada remuk cangkemmu kene iki atine wis bebek kok malah sak-sakmu dhewe iki lho. Lah yen nek bebek kira ya mesti nek ya ono perkarane nang apane. Wah ya iki urusanku karo Gareng ora sampe lu cawe-cawe. Kowe iki wong liya kanggoku. Lah aku ki nyatane aku ki ya tok gunakne sesuk kowe karep gawe aku tok kon golek wong sing nabungku sapa, engko sing pambyawara sing ngendi. Iki aku malah mrene iki arep njaluk panjer. Nggo manjere sing arep nabuh sampe nek kowe ndek gawe kuwi, aku ndek gawe kuwi. Liya. Ora ngerti rasane kene iki ngubengke mikir rono-rono to kae pasrahe gawean kaya ngene iki rumacane gak bunek to piye. Wis kanggo anu ki aku arep nyanyi sik. Nyanyi. Malah mumet malan. Mikir mantu ki malah mumet. Lah nek mumet yo ngombe obat. Lho, mumet iku ora mergo masalah mumet penyakit, mumet mikir kahanan kok ngene iki. Lah kahanane kok dadak dipikir. Wong mantu ki jebul butuhe yo keh banget. Lah yo wis ngerti nek butuhe akeh sing jenenge wong tuwa. Kowe iki apik-apik wong tuwa iki sepisan. Ngewek ngewehi jeneng nek anak wis nembe lahir. Nek ndi anak? Ha nek ndak anak. Terus kowe sing loro ngeki pendidikan sing apik-apik tumraping anak. Sing nomor telu? Nomor telu iki nikahke wong ngrabekke anak kuwi tanggungane wong tuwa. Lah kok bareng ngerti wis mingkepenake bareng biyen kepenak arep gawe anak dikepenake bareng ngrekoso kok emoh.